Jadi alamatnya wong ngerti pangeran niku bayang noning gue jauh mode ini be Allah to. Ya ini be Allah to. Kemudian yang paling kebutuhan pokok ya kalian pangeran buat kalian yani itu tiang marifat. Tapi nak ono wong ngerti nyongko nyongko tok rasa nganti yakin nyongko tok nak ono barang penting liane Allah. Sing luwih parek iso nulung dene. Itu berarti orang ngerti Allah blas. Ya wau kula bali kula matur. Nah cara ilmu hakikat itu ngitungnya ngeten gitu. Barang nak kadung wujud itu ndadek no pikiran. Mulane sing penting wujud sih. Kula bali ni malih ni wong ana tenan. Hikmah tenggene kitab niki maknane ilmu ati. Enak teng Jawa Timur hikmah itu ilmu jadi. Mulane iki. Akeh kiai itu mereka bulat-bulat di Mas Kanjeng kok jadi kiai. Kemarane hikmah niku ilmu napa? Hikmah itu maknanya itu atib bail dulu. Berarti ahli hikmah, berarti ahli dokteri hati. Tapi santri-santri lah ya, agak yang bidol. Belajar apa kan? Bersariat, tapi ngaji apa? Hikmah. Jadi maknanya ngaji apa? Syukur. Mana udah melarat lo syukur. Kemudian boleh ate, boleh keris, gunung bidol, gunung muga, ada muga gunung, boleh. Kalau di konco untuk keris ke Gunung Budak, saat ini melarat era karuan. Ya, rondo anu, tapi mun rondo ulo seneng anu. Kan gue berarti kalau orang iso malah seneng kayak gendeng kan. Yang gue cari gue ilmu apa? Hikmah. Hikmah itu ilmu yang jadi tambahan hati itu hikmah. Ibu lo balik nih mati. Setan itu cara nih bodoh. Ibu barang itu wujud nasi. Nah, itu wujud terus bangke penting. Nambah kepenting kadang sing mbok sepelekno iku barang sing banget penting. Jadi kok Allah Subhanahu wa taala ada sing banget penting. Misalnya kowe liwat jembatan sing kokoh, misalnya jembatan tempel misalnya antarané Magelang Yogya. Terus mobil iso liwat. Mesti pikiran pertama kowe iso liwat mergo mobil canggih. Wah gara-gara mobil anyar normal aku iso liwat. Umpama kowe dadi wong sing gawe jembatan wah semane gak ngrak. Mas yo mobilnya nyanyar, mas yo Alphard nak jembatane jebrol yo. Ora iso napa? Liwat. Berhubung kene Pak mobil jarene sing mari iso liwat iku mobil. Iku manungsa. Dadi gampang, manungsa godhonane gampang. Lah setan mau ngono-ngono tok, mau ngakal-ngakali ngono tok. Lah kowe iku iso katut saking gobloke wong ngono jare-jare wali-wali wong ngono diakali ngono wae kok. Saiki lagi seneng gawe tok, tak wae iso ora iso urip tanpa cewek. Jujur muni ngono. Aneh, orang itu ujung-ujung ini. Yang karuan raih suruh, tidak ada oksigen, blok-blok. Zaman cahaya kurang kenal gue, kok ya suruh. Tapi barangnya sekarang, gak bisa mak, aku bahagia tanpa untuk cahaya. Zaman kecil itu dolanan banyu, dolanan ekran, ya bahagia. Kok aneh, saya ini menggantung bahagia untuk cahaya. Cahaya wujud kapan? Kok yang seneng ya? Aku raih suruh, tidak ada cahaya. Ini kan goblok, raih suruh, tidak ada oksigen, raih suruh. Narono cahiku kan gak masalah, tapi narono oksigen. Jadi setan itu semua ngonodok kegiatan itu. Paham? Jadi, kayak misalnya kayak pulang mulang santri ini, nak setan gitu. Kayak mulang mereka sekurungan wakil. Jadi kayak butuh seneng santri wakil, itu setan. Nak cara wong sing marifat gila juga, pangeran ngutus mulang. Terus pangeran menemukan saya dalam keadaan mulang pun, kula syukur. Cek ngaji sithik, cek akeh, cek turu, cek elek, cek paham, cek ora sopan ngaji terus pangeran. Saiki pangeran meresani kula, kula mulang, berarti sesuai perintah saya diawasi Allah dalam keadaan sesuai perintahnya Allah. Maka saya hidup. Lah makhluk-makhluk sing ning ngarep kuwi iki wis beno. Pokoke barno wae. Wong ora jelas jelas wae. Ngono, Mas. Mulane kabeh ulama iku seneng mulang, tapi ora seneng santri. Iku santri ku donya. Tapi nak wong seneng santri ra seneng mulang dadi aset ekonomi. Mbok di manajemen iki bagian dagang iki, bagian dagang iki. Nanti raine ra rupo napa santri. Nek modok pirang-pirang taun kok malah pinter dagang. Kok ora iso maca takdir, kula riyen kan jaga koperasi iki. Tapi kaya ora oleh gedeng kiai ngono sik lumayan belum nyai, Pak. Iku jenenge seneng santri tapi ra seneng mulang. Nak umume ulama iku seneng mulang tapi ra pati seneng santri. Muga santri ku dunyo. Nah, kecuali kayak seneng mulang, senengnya santri berkokonjo ngaji. Iku lagi halalan ke ibu, lagi nopo halal. Mengenai wong ibu dimengerti, jadi ngerti nak pangeran itu paling penting. Caranya gampang dilatih ngoten.
kula bolak-balik nggih melatih diri seperti itu. Jadi umpama kowe mangan mesti darani sego iku penting. Rupo ana sego aku iso mangan. Tapi umpama kowe udah dadi guru atau dadi weteng atau dadi sistem tubuh pasemane ana sego nak kowe setruk gak iso mangan. Kan gak ada gunanya ada nasi tapi ada rupo setruk. Berarti sing mari iso mangan iku sego apa sehat? Sehat. Mulane ana ulama iku lucu. Dolan ning gone Khalifah Harun Rasyid. Khalifah Mahmud. Tapi ulama zaman dhisik saiki ora ana ulama wis entek. Ya ora entek, zaman akhir ora entek. Harun Rasyid iku mangan wae dijamu makanan mewah. Ada kambing bakar, ada macam-macam enak. Terus si ulama tadi dipanggil. Kamu itu ulama yang saya hormati. Mohon ikut makan di sini. Ini semua makanannya enak. Jadi ulama tadi. Caranya aneh, Ron Harun. Jadi makanan enak, kok cek repotnya ini. Kudu ono daging, kudu ono menu semua selera Anda. Sing mari enak, gua sini situ. Jadi gua sehat. Buat sekali-kali ke kuara, sing mari mangan enak, gua sehat. Atau rakok menu ini gua mewah. Misalnya menu ini mewah, kira sehat tapi lagi do istighfar. Jadi ulama di sini gua waras tenan. Saya gua serono, ulama waras gua rausum, serausum. Jadi yang keren. Mangan enak yang mereka menune enak lali sehat lah. Abdul Qasim Al Junaidi nanti ngutus santri. Cung tu kok no daging misalnya tiga ini dia satu sewu, kok no satu kilo. Beli daging harganya 120. Ya Ustaz, duit kurang, kok kurang? Satu kilo nu 120, duit jenah namu satu sewu. Yo gay murah. Sarannya sebut, yo rasa tubuh. Jadi ulama di sini cara berpikir simpel. Sing mari larang, berkopi kepengen tuku, nak kepengen ralar, yo jo. Arfisuli gay murah. Cara ni sebut dia tuku. Kau sambat larang, berkopi kepengen. Mungkin ane Mustafa Raroh nak mobil naik, barang kerana aku kena tahu tuku. Harga umroh naik yo. Orang Raroh nak kepengen apa? Jadi ulama di sini simpel. Nak kepengen sesuatu, aku gak ganggu dek nek dan kebilang. Arfi suhu, gaya murah. Caranya dia jodoh tuku. Itu caranya ulama riyen, caranya mikir tadi. Misalnya kata sepuluh, ini termasuk ulama zaman itu. Ini kalau semua iling-ilingan, ilmu itu ada. Jadi kalau ini nanti saat ini nak sholat, jarang kalau sholat sunnah. Tapi coba tiru, keliru. Gini, kalau ini jarang sholat sunnah. Tapi kalau nak sholat fardu, kalau untuk dunia saya izin. Jadi kalau ini yakin, ainul yakin, pengalaman saya terbaik di dunia, di sholat ini. Probalan yang ambil pengalaman terbaik saya di dunia ya sujud ke pangeran Gusti. Ya kula nak salat tak nikmati. Apa kula nu rapati iso dadi imam, karena kula nu nak sujud ku nikmati. Jadi ya Allah kula kok sujud. Sebab nang ning ketemu pangeran ku paling gampang ya nak pas sujud. Artinya di alasan kula nang dunya nate sujud, nate rukuk, nate maca Quran. Pun mergo liyane niku kenangan sing ora jelas. Lanan ulama ditakoki, umpama kowe dikongkon salat, dikongkon mlebu swarga milih jare ulama itu aku milih salat. Kok iso? Aku nak mlebu swarga nuruti nafsuku, mergo kepen nang kelon nang urip enak mangane. Tapi nak aku salat iku krana kepen takzim ning pangeran. Apa yang menjadikan identitas saya sebagai hamba iku takzim ning pangeran? Tentu lebih saya dahulukan ketimbang sesuatu sing mau nuruti nafsuku. Iku mlebu swarga iku paling banter mau ngeloni widadari mang. Jadi banyak ulama sing dadi wali itu karena berpikir begitu. Saiki zaman akhir kawong salat iku sujud pangeran kepengen demi pengelawan widadari pirwagi salat. Kok kon do mlebu swarga kuwi. Kulo ora sawedi kadung kliru. Nak kowe kan demi ngelawan widadari mbok rewangi salat. Abot swargamu tak jamin yakin. Nah, iya. Kowe mbok rewangi salat demi apa itu? Ayo jawab, mumpung urung ditakoki malaikat maleh. Ini pelatihan. Nah, iya, demi ngelawan widadari mbok rewangi. Ngono kon Gus Warung. Terus apa lae wabur Gus Warung. Wong kok elek ngono. Mulai marah ini, mulai saya kio, jadi marah ini. Banyak nongkon buswar kau ragil, sampai sholat sih. Mau buswar kau, ampun gusti kau sholat riyan. Yowes kado ngeragil, yowes.
Alaraga swarga selawase. Jadi tawarai ya, sing bener niku hidup niku nganggo ilmu hakikat. Hakikate kita iku kawula. Status dasare kawula iku wajib ubudiyah, wajib ta'zim ning Allah Subhanahu wa taala. Sing ngono se, mulane status permanene manungsa iku ya kawula. Kanjeng Nabi ra wis karuan Abdulul Khalqi. Status paling dibanggakno Nabi ya Subhanalladzi asra bi abdihi. Iku status kehambaan. Ciri khas hamba iku ya nek mati sujud. Mulane Nabi ku nek wis salat yo nganti sikile aboh ra krasa. Mancen ya kawula tenan. Ora kaya kowe trawe plengaan rambar bar iki imam nyelek iku ora barbar. Nanti imam kecepet trawe idulan apa? Iku wis ora wali blas. Nah, ana sing ora wali malah gugat trawe ku sunat ta ora kok dilakoni. Wis ra trawe gugat sunat te trawe malah parah meneh. Tujuang zaman akhir itu seruat, seruat. Mulanya solat itu sampai nak iso, tidak usah solat sunat takake. Tapi solat fardhu yang tenanan di jiwa, bahwa itu hidup anda, itu status anda, itu identitas anda, itu jati diri anda. Jati diri kita adalah Allah Akbar ngakonin Allah itu maha besar. Yus, sak gede-gede ni utangamu cek gede. Pengeran, mulanya tenang aja, sahur yang akhirat. Berkake wali diutang reso nyaur, nyaurnya neng akhir. Wong sugih neng nopo. Mulanjaran wali utangnya akhir tak koi, lalu wali kok utangnya akhir. Sok tak sahur yang akhirat lebih ya. Suka kuning kono. Kau ni dunia neng akhir neng akhirat tung wali. Gampang nyaur nopo. Tapi ojo tiru umpir awal. Buat tiru reso nyaur dunia nopo. Akhirat. Jadi lengi-lengi tak warai ya. Jadi carane jadi kawulon itu ya ayat Tuhan nafsul mutmainah irsihi ila robbiki. Kowe balik neng pangeran. Balik neng pangeran itu orientasi yang itu balik neng pangeran. Ojo menuruti nafsu, nuruti kepinginan. Orientasi kita semuanya itu ilawah wa ma'awah wa billah. Melalui sulam taufik itu ngarang kitab sulam itu maknane itu namun tangga. Taufik itu maknane hidayah. Tangga-tangga menuju hidayah dimulai dari semua nikmat kita min Allah dan orientasi kita juga ila Allah menuju Allah dan semua kekuatan kita juga billah karena pertolongan Allah. Manjare Islam taufik gedo berminggu wa ilaihi wa bihi wa la ilaha illa sampai kiai ini nak maca bingung do mirim berminggu wa la ilaha bihi. Ya makna niku hidup ya karena Allah, orientasi juga karena Allah. Kados kula mulang ngeten iki segiling-gilingan. Bahwa saya di dunia pernah nyebut asmane Allah, pernah nerangno hukum halal harame Allah, pernah nerangno pentingnya fikih Islam. Misalnya aturan wong wedok nek dipegat idae ngene, nek ape kawin syarat sae nikah ngene. Lan kula ora pati cocok mbek mursid, tapi sampeyan aja anut kula. Kula hormat tapi mursid, kula ketemu tak cucup, tapi kula ora pati cocok. Kadang-kadang ono mursid iku nak nerangno ora tau nerangno barokah pangeran nerangno derajate ndek. Lo ngaji pun terangno hukumnya pangeran, terangno identitasnya dia ni lapo dia dibakas, bukan penting. Penting terangno hukumnya doa. Pangeran. Mulanya mesti ini ulama fikih, be ulama toriko. Mesti ini dari dini wali, di si ulama fikih, be ulama fikih terangno hukum halal halal dia doa. Pangeran. Kudune. Tapi zaman akhir malah sing gampang dari wali, kau mursid. Kau mursid nak wiridan iso nangis, orang fikir iso nangis. Akhirnya sing ahli fikir asih doa dari doa. Ini gampang dari wali ku ahli fikih. Mereka yang dimaksud majalis dikri ku majalisul halal wal haram. Ini ku majlis yang nerang no halal lan nerang no apa? Haram. Ini penting kalau ngerti. Ini kata suatu itu. Sampean kena apa kok sholat? Ya mereka jadi diriku ku kawulah. Nak kawulah api ya takdim sujud yang pengiran. Fasjudunillahi wa aku. La tutihu wasjud. Jadi pertama kaji Nabi untuk wahyu surat Iqra. Kegiatannya Nabi ya pokoke urip iku wasjud. Wakai ya sujud lan mendekat ning pengen. Wis titik urip wis ngono tok. Wis nak sujud ku nikmati. Bahwa ini nikmat terbaik kehidupan saat terbaik. Mulane ngendikane kaji Nabi yen apa ya salat fakaan nah salat muwaddiin koyok-koyok iku salat wong sing pamit iku terakhir salat Anda. Ya terakhir sholat. Nah saiki kan ada iso sholat qobliyah ba'diyah, ya sholat fardhu sing tenan. Itu kok sholat fardhu ne ra tenanan.
bar sholat fardu jadi wah namno fardu kok rapati bener kok tak jabli mbek sunat. Nah ra bener e ku substansi ku ra iso jabli sunat iso ketambeli ora nak ra bener e ku ra substansi ana substansi cara mobil bane sing copok kedadani piye bane sing copok. Lah nak rusak kena bobal bane coplok. Makanya yang benar itu fardu itu dikukuhkan secara benar. Rukun syaratnya dikukuhkan. Baru kalau kesalahannya tidak krusial, itu bisa ditambal dengan apa? Jenah. Tapi nek kesalahane krusial ya fardunya harus diulang, ora kok ditambal kok apa? Jenah. Eling-eling tak warai carane jadi wali. Dadi carane dadi wali ku mikir apa paling penting. Mau kan liwat jembatan iso itu paling penting. Ku hakikate ora kok mergo mobilmu. Mergo jembatane gak rusak. Buktine kira liwat mobil lah mlaku ya iso ngliwati jembatan, mergo jembatane ora rusak. Ana mobil lah nak jembatannya rusak raiso, berarti penting di mobil we jembatan, penting jembatan. Tapi uang darah ni rata-rata ini penting. Ya wah kata wah. Ketika kita bisa makan, hakikat yang paling penting adalah kita mendapatkan oksigen, menyebabkan kesehatan yang cukup. Baru di antara pentingnya adalah nasi. Tapi seringnya kita bahas yang paling penting nasi. Ya begitu terus. Akhirnya kita ini kolat ma'rifatuddin. Mesti ma'rifah ini pengiran itu sidik. Terus nomor kali, kalau ada orang yang berpikir bahwa dia punya musuh dan musuh itu selain dirinya, maka dia sangat-sangat bodoh, tidak tahu paling bahaya adalah hakikat dalam hidup adalah dirinya sendiri. Uang sampai dipateni, uang ngenteni sasarannya tepat, sing musuhnya, tapi nak bunuh diri kan langsung gampang dipateni uang bunuh diri. Gampang bunuh diri. Kue tidak bahagia karena dihujat orang. Itu nunggu sekian kasus baru dihujat orang. Nah, dihujat uang lagi susah, uang kok dimaki-maki uang terus susah. Sebelum orang lain menghujat Anda, hakikat Anda sudah orang menderita karena Anda sering menghujat diri sendiri. Gusti, Gusti, melarat ora berber, dibujo wani, tonggo ora seneng aku, awak opo, Gusti. Itu kan berarti Anda menghujat diri sendiri. Jadi yang paling menyengsarakan kita itu siapa? Ya diri kita. Ngerti nak melarat, kepengen beli mobil, kepengen beli kepenak. Ya malah tersiksa. Waktu gale wong ora iso terbang kepengen munggah maras, malah tersiksa. Ora iso terbang ya wis nek mati ning isor. Alhamdulillah Gusti ora iso terbang. Dadak malah kelayapan temu di bumi, teng mriki mawon pun penak. Wis ngono ae. Malah kepenak kan. Ini penting. Jadi semua kesengsaraan kita ini karena kita berpikir nuruti nafsu. Andai kan kita tidak berpikir nuruti nafsu, maka kita tidak pernah sengsara. Misalnya sampean urip tukaran mbek wong. Tanggamu ngrasani kowe. Kowe nuruti syariat Allah. Alhamdulillah iki dirasani tonggo desa kula kurang. Wes penak. Bojomu ngamuk. Jare enak, Gusti jare jantung nak boten disupport niku marai mati gitu. Alhamdulillah niku wonten penggerak napa jantung. Ngono. Pokoke sing seneng urip ku sing seneng. Sing jare tetir utang jare tiang-tiang Gusti ra wong ra utang ora kreatif. Senapa jo akeh lho bentar. Pokoke ngono kabeh delok positif. Piye-piye dawuh ulama tasawuf niku kula jeling tenan dawuh ulama. Kabeh ulama tau sepakat kula apal makalah itu. Nafsuka matiyatuka farfuk biha. Piye-piye awakmu wis kadung dadi kendaraan sowan ning pangeran, farfuk biha. Kowe kudu mbok welasi. Piye-piye wis dadi kendaraan ilawah. Misale kula kok sayang rai kula, mergi rai niki sing kula damel sujud Gusti. Tangan kula Gusti, tangan niki sing pas kula sujud tak tekan teng panggonane sujud, mergi kepen sujud teng jenengan. Dengkul kula Gusti niki sing kula damel sujud. Termasuk sifat yang buruk sekalipun, misalnya Anda duwe verji. Gusti, barokah kula jimak bojo kula gadah turunan. Turunan kula mesti jeneng ben kepengin sujud teng jenengan. Dan itu Nabi biasa membicarakan gitu. Nabi boten tiyang Jogja, tiyang Solo, terus ana pantes ra diomongno boten. Nabi tiyang Mekah. Jadi yang berhak ya dimentikan. Ya Nabi biasa ngentikan wa fi buti ahadikum sedekah. Bahkan dalam verji Anda, alat kelamin Anda juga ada sedekah. Sampai sahabat ditanya, bagaimana mungkin ya ayati ahaduna syahwatahu wa walahu ajrun, bagaimana mungkin urusan seks dapat paha? Kata Nabi, karena kamu kalau salah tempat juga dapat maksiat. Maka sekali orang bersenggama dengan istrinya, kok niat ninggalno zino, lan niat melahirno umati Rasulillah, maka dapat pahala besar.
Artinya semua yang ada diri kita itu adalah alat ibadah. Bede mripat. Wong delok wong alim padha karo ibadah sekian tahun. Kok kowe duwe irung ya mbok sithik. Mbok dicangkem mbok mangan, baru kowe mangan kowe kuat salat, baru kowe cangkem kowe iso wiridan. Semua ini sarana kita ilahu, maka kamu jangan pernah tidak sayang sama diri kamu. Jadi ulama-ulama, nafsuka mati ya tuka farfuk biha, kamu harus sayang. Karena semua yang ada di kita adalah alat kendaraan kita menuju ilahu subhanahu. Kowe jogeman muni aku ditegur ora anake kiai ora putune kanjeng Nabi, malah penak. Anake kiai tanggung jawabe berat, putune Nabi tanggung jawab berat. Apa wis pirsa kira bakat mulan ora dipilih malah penak. Yo sing malah penak kan karep hormat ambek para putune Nabi, hormat anak kiai, kan malah enak. Wong hormat yo ibadah. Ki dihormati nek ora kuat malah mari ujug, mari som. Wis malah enak kan. Justru kita punya kekurangan dadene takzim ning wong liya sing sempurna. Misale wonten tiyang sing nasabe sempurna kados kiai kanjeng Nabi, wonten tiyang sing nasabe sae kados putu kiai. Kowe ditegur misale anake bajikan, anake ora salat tapi salat. Malah unik kowe to. Wong anake ora salat kok dadi salat. Yo mulya dekne, mulya mau nasab sing apik-apik mau, tapi unik kowe. Unik ku kan yo penting. Pokoke awakmu apapun yang terjadi ku saya. Eleng-eleng makale ulama ya, nafsuka mati ya tuka. Matiun mana kendaraan nafsuka mati ya tuka. Farfus kita. Awakmu iku kendaraan nem ilopo. Mulane mbok sak. Misale ke eleng rai niki rai sing kula damel sujud. Tangan sing kula damel sujud. Sing kula damel sedekah, damel kula kerja golek napa kok sing halal. Bahkan farji sekalipun iku sing dadekno kowe tafsir umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dewe Nabi tanakahu tanazalu takataru fa inni mubahin bikumul umam. Iku nang nikah nang dhe anak tak iso ya akeh, aku iku bangga nak umatku. Cuma anak zaman akhir tak tafsiri nak iso ya sing akeh, perkara ini zaman akhir kadang wong ra siap anake akeh. Aku ya ora karu-karuan, itu maksudnya nak iso ya akeh. Ya sing dadi kebanggaane kanjina. Aja akeh terus ning dalan-dalanmu njogo lampu wah iku repot. Eling-eling ya. Dadi kita ini punya nafsu dan nafsu ini alat kita masuk surga. Mulane dawuh Umar bin Abdul Aziz kula jeling. Min mana kibi Umar bin Abdul Aziz itu? Dia ngendikan begini, kula jeling makale. Innali nafsan tawwaqah. Saya ini punya nafsu yang sangat-sangat bronto. Bronto itu nak cinta, nak seneng itu rasa kebendung. Umar bin Abdul Aziz itu ganteng ya, ganteng anak rojo. Wah, anggar wong wedok seneng dia ini, wong calon putra mahkota. Bareng dia ini dari khalifah, wawai kurun teh. Padahal pas jabat. Kita kok, kena apa sampean saya kok kuru, padahal jadi presiden. Innali nafsan tawwaqah, karena saya punya nafsu sing sangat bronto. Aku zaman nom sekali seneng cawe itu kudu kasil dari bujuk. Saya kau ya kepengen bus wargo kudu kasil. Tidak rino poso nak bunyi tahajud. Kau aku innali nafsan tahu orang kau aku seneng duit tenanan bareng seneng tahajud tak kopi. Wah, aku gak pria, aku gak di selera belas. Seneng duit tenanan, seneng cawe itu tenanan bareng seneng pangeran sholat be angop. Kewani angop ngarepe pacar murawani. Tan nom saya ini pecundang seneng. Nape pacaran muacak melilit wapi barang pe solat be angop. Mestinya nak kue di nafsu sing tawako sing bronto harus fair. Nak bronto cawe doai kue siap siap seperti itu pemenang bronto be suar. Itu hebat Umar bin Abdul Aziz kan innali nafsan tawako. Saya ini sekali dia kesenangan kudu kasih. Aku zaman nom seneng cawe itu kudu kasih. Saya juga kue tuwo kepingin suar gue kudu kasih. Nak rino niku poso. Nak bengi niku tahajud. Mboten wani mangan gajine wedi nak ndekne dadi amir mukminin ora sukses. Mulane tenggene kitab-kitab diarani khamisil khulafa, khalifah niku sekawan. Ana khalifah dinasti tabi'in utawa tabi'in ya namung sinten Umar bin Abdullah. Lan disebut apa ya khamisal khulafa ge gelare napa ya khamisal khulafa. Sampai mana? Jadi misalnya kados kula, kula sebagai wong alim pengen tenan umat Nabi niku iso ngaji. Sekali ngaji ya seneng tenan. Kula lara-lara ngaji dhe mari seneng tenan. Tapi nek urusan ra ngaji niku kula rada tersiksa.
Ojo kok muni seneng tapi ora sithik prai. Anu kula mbek iya-iya yang loro prai niku rada engkar. Kok mboten ngaos nembe sakit, kula rada engkar. Padahal pas nembe sakit salami templek ditompo mestine kula mboten sakit nampi nembe sakit kan dadi fair. Pas mulang sakit juga alasan prai, pas disalami templek sakit lah. Nompo, cara kula ora fair, cara kula lho ya. Tapi sampean aja anu cara kula, rusak wong akeh paham. Cara kula iku ya biasa wae, nak lara cek kuat mulang nggih mulang. Wong mulang ora kudu teng masjid, cari teng rumah sakit sampean lara kan iso ngaji mek sing miliki. Ndak kiye pe ngomong apa ora ngomong ngaji. Wong ngaji di mana saja kapan saja. Karena tadi innali nafsan tawwaqo, saya punya nafsu sing sangat beruntung. Saiki tatuku nafsi ilal jannah kata beliau. Saiki nafsuku beruntung ning swarga, maka saya akan menghalalkan segala cara. Diri saya akan saya pergunakan dengan segala cara untuk menuju nopo swarga. Lale niku irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Carane di orientasine ning pangeran. Lagi rumuse nopo fadkhuli fi ibadi, kowe ngrasa bener-bener mau dadi kawula ning kene. Nang kawula, kawulane pangeran, ojo mentang-mentang juga terus ngatur-ngatur wong saenake dhewe, mentang-mentang wong alim saenake dhewe. Kudu mlebu fadkhuli fi ibadi, apapun hebat Anda harus merasa jadi ubudiyah kemawula ning pangeran. Jadi misalnya ke sholat, ya mergo diperintah pangeran. Budak kok kakean nafsu. Salah kita di budak di kawan masak majikamu masak sate terus kita kepengen wah aku entek rong pulau sunduk itu sopan tau lah kurang sopan. Nah kita budak tenan pun masak sate ya masak sing tenanan kok majikan tuh ben mangan sing enak orang kok kau pengen mangan podo kita nak kepengen mlebu swarga ya sholat sing tenanan tapi rasa bayangin mlebu swarga. Nak wis fadkhuli fi ibadi kok lagi fadkhuli jadi kita wong ora kepengen langsung swarga. Tapi status kehambaannya tidak ditata. Kalau balen male, orang sekarang tuh ingin masuk surga, tapi status kehambaannya tidak ditata. Padahal urutannya kan fadkhuli fi ibadi. Kowe iku dadi kawulaku, sing apik, sing ikhlas, sing orientasine ila Allah lagi fadkhuli jannah. Eleng-eleng ya ayat Tuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Urutannya napa? Fadkhuli fi ibadi lagi fadkhuli jannah. Kalau saya diwalik ya mulai saya ini nak sholat senikmati sujud. Nanti sekali sujud senikmati Allah matur nuwun Gusti jenengan nedir kula sujud. Kayak apa celaka saya kalau saya tidak sujud dengan jenengan. Sebar sujud itu si pamai ngadek Allahu Akbar Gusti kula siap berdiri demi nantung perintah amar ma'ruf nahi munkar. Jadi ngadek pun niati posisi Anda berdiri siap mengemban perintah. Bariku ruko, ya siap sungkem ning pangeran. Bariku ngadep meneh muni Rabbana lakal hamdu mil samawati wa mil ardi wa mil ma syi'ta min syai'in. Langsung ngoten terus nganti salat selesai. Nak salat wis selesai lagi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kowe iku berhak selamat. Tetapi nak salat wis ra karu-karuan mau demi ngeloni midadari mau wis. Mulane iki rai-rai raswarga akeh nang kene. Perkara kita salate jek model ya tapi bisa ditoto, sakit apa? Sakit apa? Toto. Mulai maghrib latihan ditoto. Gusti perjanjian baru. Gak apa? Perjanjian baru. Jadi orang perjanjian nama deh, Pak. Ini sholat mun model perjanjian apa? Baru mun ini demi jenengan Allahu Akbar. Cari malaikat tenang nih. Malaikat itu serap percaya, sampai mana mana serap percaya, gak meyakinkan. Wal makola al khamisah asyrata. Utai makalah kang kaping 15 an Abi Bakr Siddiq, saking Abi Bakr Siddiq radhiyallahu anhu fi qouli ta'ala, dhuharul fasadu fil barri wal bahri. Dhuharo pertelo apa al fasadu apa perusahaan, ning donya perusahaan wis ketok, nak cara makna lahire fil barri ing dalam daratan, wal bahri lan ing dalam segara. Dunia itu zaman di sini rusak, segara ini rusak, dunia ini rusak, daratan ini rusak, segara ini rusak. Kalau ada sopo Abu Bakrin, ya Abu Bakar yang sohibi Rasulillah, ditafsiri dari itu.
ing dalam nafsiri mengkono-mengkono dawuh dhoharul fasadu fil barri wal bahri. Oleh nafsiri ngaten, al barru utai barang sing daratan, gua iku alisani bunisa. Wal bahru tekan kaseluk segoro, gua alkol. Jadi dari Abu Bakar namanya dhoharul fasadu fil barri wal bahri. Zaman akhir gua rusak, cangkeme wonge yo rusak, atine yo. Dari Abu Bakar namanya apa? Al barru wa alisan wal bahru huwa alqol. Jadi zaman akhir dunia wis rusak, cangkeme yo rusak, atine rusak. Faida fasada mongko nalikane rusak apa alisanul lisan. Misale bisa bi kan biasa misoi masalan kan umpaman. Bakat mongko nangis alihi ing atase lisan apa anfusu apa pira-pira ati. Ail ashosu dikse pira-pira. Ashos cara kira maknanya jumlah geri wong mimbani adama sangin bani adama waidha fasata lana likani rusak apa alkol buati riya iklan riya riya ungetono amal ora krono apa masalan klan umpamane bakat mongko nangisi alih yang atasi alkol bu apa al malaikat tu malaikat dikila didawah nopo ngini al hikmah tu te hikmah ulama disini nak mikir ya aneh-aneh. Al hikmah tu teh hikmah fi analisana yang dalam satu menelisan cangkem mungu mak wahidun buk siji. Iku tampihun ngeleng nolil abdi maring kaulo fi anawi yang dalam satu menelisan abad ulah yang bagi rasa coba abad ayat akal lama. Yang tau ngomong sopo abad ila fi ma kecuali yang dalam perkara yuhimu. Kang penting no atau kang penting apa ma yang abad. Bafi khairin anora kena ngomong kecuali dalam kebaikan. Jadi lesan bepengiran dikai sitok. Nung sitok itu sana agak. Wuna agak malah dikai apa. Ulama yo kok bermikir ngono. Kene apa kok lisan sitok? Perkarane sitok wae cangkeme ora karu-karuan. Lha nek akeh wah ana demo malah ngrameni. Cangkem sitok enak protes ngrameni apa meneh cangkem. Eh bojomu cangkeme sitok geger, cangkeme akeh ngamuk kowe malah tuntas. Ayo lisan dikei sitok perkarane ben gak ngrameni donya. Sitok wae napa? Ada wes tok diwet-wet mau ngomong sing apik. Jadi barang sitok diwet-wet mau ngomong sing apik. Nah iso. Ara iso ya isa-isa. Wakilan dijawab napa ngene li analisan adzakir fi kulli lughatin kana dzikru lil mazkuril wahid. Wakilan dijawab napa niki dawuh ulama-ulama. Li analisana karena satemne lisan adzakir kang eling Allah. Fi kulli lughatin lan berbagai bahasa. Kana ono iku apa dikana iku ono apa diku apa ilinge lisan utawa barang sing disebut lisan iku lil mazkuri kete barang sing disebut al-wahid kang siji wa wa ta al-wahid iku Allah taala iku Allah ta mestine lisan sing cita iku go nyebut dat sing cita ngene iku Allah subhanahu wa taala wa kadzalika lan iku kaya mengkon-mengkon lisan al-qalbu ta'ala. Nah, sampean ngaji bae kula sing seneng kula nggih kudu seneng. Piye-piye baro kae ngaji mung nyebut hukum-hukume Allah Subhanahu wa taala. Ana ngaji ku penting. Kados kula niku urip 24 jam. 24 jam misale turu 8 jam, alhamdulillah 8 jam ku gak ngomong maksiat. Mergo turu 8 jam artine gak ngrasani 8 jam. Nggih kudu syukur iso turu. Terus misale ki biasa sumpek, alhamdulillah nglalekno sumpekem 8 jam. Berarti ane melek. Amalah itu paling penting lisan itu dinggo batas Allah Subhanahu wa taala. Lisan sing wahid, mazkure ge wahid. Mazkure sapa sing dieling-eling niku bahwa Allahu taala. Ini cara pikirane tiyang-tiyang tasawuf, dadi lisane sita, sing dieling-eling ge barang sita. Nggih. Iku kana dikuru lil mazkur al wahid wa huwa Allah taala. Wong wajar wong tasawuf, luar jari Imam Syafi'i. Lau ausara julun mali li nopo li atkan nas umpamana wasiat donyaku kekno wong paling cerdas ning donya niku cara Imam Syafi'i uktiya li zahid duwe iku dikekno wong sing suhud kok cara Imam Syafi'i cerdas-cerdas sing wong iki wong nopo suhud ora suhud zaman akhir sing wong sing metu pintu ribut maksud suhud dadi ulama. Jadi dari Imam Syafi'i umpamana wasiat dunyane wong kon ngekekno wong paling cerdas ning donya. Aqlun nas. Nek kon ngekekno wong napa? Wong napa? Sihir. Ya sumpet tenang. Soale ana wong zuhud mbok kei dhuwit sak miliar. Wonge iku ulama misale. Pikirane paling digo masjid, go pondok, go digo berjuang.
Yusuf kaya pikirannya mesti ilawah, mereka dikne mesti wedi fisak. Mau duit minawah, mesti ilawah, mesti wedi fisak. Bukan orang razi uhud, walah mana ada sak miliar terhadap dibuat maksiat. Bukan ini sak juta, itu jadi alat apa mak? Maksiat, jadi ini serah bakat soleh. Kowe sak miliar malah durung kok sak juta wae dikene napa? Lah ngene kula gumun, nek ana konser dangdut sing wonge blodor-blodor, tikete mok 20.000. Kok padha tak tangisi mlarat-mlarat. Lah iya dhuwit lagi 20.000 dikene maksiat, nek dikene 100 juta malah kelakuane kaya apa? 20.000 kan mok kena nggo delok dangdut. Dhuwit 100 juta iso tuku rene. Kadang-kadang tak tangisi mlarat-mlarat ya Allah, jenengan sepurane sing gedhe. Mungkin duit sidik terus jadi saya di lotok nah duit kakean bisa macam-macam pikiran ya tuku ramah sih haram gue pikiran kok elen tuku tak tuku ya tak rapi kan bisa gue jo tukang sebuton rapi sebenarnya kok sebuton kalau orang soleh ya kurang ajar ya orang soleh kurang ajar gue setara pulon itu ya itu dididik wakil gue bisa tuku londe-londe ya kok sakit kok bisa gue maksudnya. Jadi londe mergo ora dibojo, sekali dituku dirapikan dibojo. Lha iku nak kiye 100 tuku kabeh, rapi papat kabeh iku sing ilangi piro? Oh, dasar kiai mantan lagi mrene. Ku tekem cek ngresih. Yo cerita ae wis. Cerita kok amot. Saiki yo dhuwe cek sithik nek tapi wis direncanakane. Tapi kalau ngundang aku berarti orang kasil. Rencana aku diundang gitu. Kasil gue semua apa sakat dan anda undang. Santai ini kok orang ngundang. Jadi uang nak parek pangeran. Kadang kalau lagi nangis tenan ya. Ono uang di duit mau selawe. Kadang di gue tombol judi. Nah, jadi selawe gue tombol judi di ruang ngontel gue lek togel. Nah, gue nak duit miliaran sama Las Vegas. Tomo Romakau, paham ya? Lah iya cek pintere pangeran iki tukang maksiat gek dik 20.000 kuwi duwe miliatan iso tok. Padha wong saleh yo ngono. Di dhuwit 10.000 lebokno masjid. Umpama 50 juta kok Mustofa yo dilebokno masjid haram. Wis akeh tenan Gusti kok ora ngerti jenengan saleh. Wis ade mau nyumbang masjid di sono iso. Cara suke 50 nyumbang masjid apa haram. Tapi apa besok apike tok kono-kono wae. Dadi mulane didik sithik yo sing syukur nggih. Mergo umpama dhewe akeh ora tobok togel moro kono maka opo napa Las Vegas yo. Boleh tram mriko. Mulane kok eling-eling nafsu ka mati ya suka farfuk. Mulane kula suwun sanget. Wes sampean anut kula mawon. Sampeyan nek saleh meranut rako. Pokoke nak ndarani raimu napa sing ngilu. Niki rai sing kula damel sujud. Wis asna jan tok sujud mesti dina ping 5. Tangan niki tangan sing kula nggih sujud. Sikil niki sing kula gantek pas salat. Sampean jangan pernah menstatuskan diri Anda atau anggota tubuh Anda kecuali ilah. Mergo wa ma khalaqtul lahu jinna wal insa nabu illa ya. So jin kabeh iku mok krana ben ibadah. Artinya semua fisik kita, orientasi kita harusnya semuanya ibadah. Bahwa kita manusia kemudian terpleset, kadang salah, itu sebenarnya manusia. Tapi itu tidak jati diri kita, tidak orientasi kita, tidak identitas kita. Mari kalau bolak-balik ngomong, mlebu swarga itu gampang, angel mlebu neraka. Mpun ngandel kulo. Wes sampean titeni. Tak kira ngandel manung, titeni ning neraka mbek swarga. Wah, gampang mlebu napa swarga. Kok mboten gampang mlebu swarga? Satu kita pegang kuncinya. Piye diwarai Nabi miftahul jannah. La ilaha illallah. Mlebu neraka ku angel, kowe ora nggo kuncine kok mlebu piye carane? Mulane aku sampeyan kon mlebu Imam Malik, piye sapa? Malaikat Malik. Mos mlebu neraka, bagaimana bisa saya ndak bawa kunci? Swarga iku ora kuncine. Gampang di mlebu nggo kunci piye ora? Kunci. Terus kedua itu alamat kita. Alamat kita ini di surga. Nabi Adam tuh lahirnya di surga. Itu rumah kita, alamat kita. Mbok nak mbamu setan lahirin nomor. Selagine mbamu iku sinten? Nabi Adam itu lahiran surga. Jadi kita punya kapling di surga, kita punya sertifikat di surga. Iku warisan kita. Kurang apaan?
Neraka ora ono sikene ra gawa kunci, tapi ono apa sing jan ora ngono Gus maksude. Neraka ora ono pintune. Dadi mlebu kae bludeng. Aku jampu yo kowe wae ra usah akon. Pikiran kowe eleke ngono. Jadi alasan neraka ora usah apa. Ya dadi terus waran. Dadi ra Mustofa liwat terus leng bapak. Oh anak kiai sing mikir ngono ku wong anake dadoni abdi iki apa karek nyangkane kawulane. Yo kowe wae aku ngene kok ora aku mah. Kok penak. Malaikat itu mesti duwe nalar. Jadi ketika kita nggo kunci swarga, lho niki kuwi nggo kunci swarga mesti dituku alamat swarga nggone kunci swarga. Lah nek ora nggo kunci swarga. Mulane mlebu swarga iku gam. Mlebu neraka ora angel piye jajal lamban tiket. Wong rokok itu suh tua. Bukti nak apa gendune kowe dilebokno rokok. Kita sebagai mukmin wong sing status dasare radhiyallahu anhu wa radhiyallahu anhu. Wong sing rido be pangeran, kon salat ya seneng, kon sedekah ya seneng. Kowe be ulama ya seneng. Misale orang pati saleh be wong saleh ya seneng. Pokoke anane kita dadi wong mukmin ku seneng. Radhi itu billahi robba. Kulo mun rido, mun seneng jenenge dadi pangeran mobil islami. Wabi Muhammadin Nabiya wa Rasulullah. Wes kula anane seneng. Swarga iku kon seneng. Neraka gendune apa? Mestine kita beles. Aduh kon neraka. Kula yakin asal mukmin tenan iku aneh mbun neraka. Mulane kula ora siap tenan lho ndelok sampean nang neraka. Pasti aneh tenan kok iso mbun neraka bareng kula opo. Ana kecuali kesukan. Apa sok ngerti-ngerti dilebokno ya apa ora melok. Aku lo buatan buron yakin, rencana no tenan itu juga habitat kita. Mulane kulo gak ada kitab khabar sing wali-wali, sing alim-alim. Di antaranya ono mana gitu Aisyah Siddiqiyah, Syarifah. Ini rencananya apik tenan, kulo cocok. Awas neraka, nak wani ngobong aku ya. Rokok sebenarnya tak tantang, nak nanti aku ngebun rokok tak tantang, gini rokok rasopan. Iki kalimat la ilaha illallah. Iku ya makhluk ya Allah. Wani ngobong kalimat tauhid. Wong kok eleke ngormesti makhluk kok. Jadi orang-orang wali dulu itu enggak kebayang. Saiki kalimat hakul kalimatu haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut. Saiki neraka piye-piye iku makhluk. Makhluk kudu wajib sopan ambek pangeran. Lah kok wani ngobong kalimat la ilaha. Mulane normal, mulane Nabi ketika muka syafa nang ngendikan mangkola la ilaha illallah dakhalal. Logikanya gak masuk akal, bagaimana mungkin rokok sing makhluk ngobong kalimat thayyibah. Wani rokok, nak rokok wani ya elek tenan. Mestine ra wani, mulane ngendikane Nabi wa inna nar lam takul atsar sujud. Rokok ora wani mangan bekas-bekase normale ngono. Tapi masalahnya sujudmu ora ikhlas lah, sehingga kalimat tauhid protol lah iku sing marahin rokok. Paham ya? Kok gue jago euro kan diterang no. Asal gak protol gak wani tak jamin. Ayo diutang bahak nak sampean ngono pun rokok. Tapi syaratnya tau kita merasa nopo. Kok serane takok carane piye Gus? Wong nek elek senane takok kowe. Barang gampang kok takok. Neraka itu apa sih? Neraka itu makhluk. Mari sih dinali tau ono mubalek ngajine masjid. Cerita dahsyate neraka. Neraka iku ngene-ngene. Neraka panase padha karo 70 wae. 700 piro? 70 atau 700? Double panase. Enggak sing kabar-kabar iku. 700 apa 70? Sopo jajal? Piro? 700. Wong nambahkan neraka do hobi nyimpen apa? Sayyidina Ali liwat. Liwat dimagi-magi. Mubalek elek, balik geblek. Sayyidina Ali nyerwangi keras. Atajizu, kalau aja apal redaksi ini. Atajizu anwasi makhlukin mislah. Balillahu a'zamu akbar. Mubalek elek, balik geblek. Nifatin rokok kok dahsate ngono. Seakan-akan rokok itu akbar. Sesuatu yang besar. Terus wakhalikuha akbar. Ya sehingga rokok itu yang lebih gede. Wanin rokok bek sing gawe. Mboten wan. Lha yo nyifati apa wae. Kena ngaji ku wong jak nyifati apa, ana apa iku akbar. Kok malah nyifati neraka? Neraka iku makhluk. Makhluk mesti to. Tak wanekno kowe ben wanin rokok, paham? Oh, tak didik ben neraka sing wedi kowe. Paham ya? Tapi aku yo ora ora.
nak rokok bae kuwi semangat ya ora roh. Tapi nak bae kula tak jamin gak semangat, yakin ya. Ayo sapa sing minat? Jadi wong sing wali-wali kok sidin ali nandikan atak jizuan wasi makhlukin wis. Bukti nak rokok dhaif ku gampang. Ya misale muannas itu ifah. Saya ingin rokok jari panas yang ngono. Ternyata Mustafa melebu mau kejet-kejet. Nanti atusan tahu dia kejet-kejet. Nyatanya raiso mateni. Lah yo mletene ngono rokok kok mateni wong sitok ora iso. Kuwasa ndi? Kuwasa Allah Subhanahu wa taala iso gawe kehidupan ning ning rokok. Yo to ora. Mungkin tau mikir ngono ora tau. Iya berarti rokok gak canggih kan? Mbok nak konyek terus neraka semangat golek kowe ora. Tapi apapun iku ge percaya wae mek dewe wali-wali kados Sayyidina Ali kados Aisyah Siddiqah ya bahwa normal iku mangko la ilaha illallah wa khalal jannah. Logikane gampang neraka iku mesti tunduk we Allah. Bagaimana mungkin neraka wani melibas kalimat la ilaha illallah. Den kalimat iki kadung terpatri ning atimu. Piye-piye ning atimu? Tapi dicemplung neraka ana kalimat mesti neraka iku ora wae. Lah mulane wong nak bakat mlebu neraka sedurunge mati, la ilaha illallah dicabut, imane dicabut. Ben mlebu neraka iku gak ana hambatan. Lah iya mulane terus wong diorientasi mati husnul khotimah. Sampai ana ngendikan apa mangkola, mangkana akhiru kalam ila ilaha illallah dakhalal jannah. Mulane wong kon nutup akhir kalame la ilaha illallah. Pokoke orientasi selagi ana ilaha illallah kudune mlebu neraka iku ora iso. Lah sing dikuatirno soal khotimah piye? Mergo ning donya ora pati orientasine apa sepanaku. Mulane ila Allah wa billah wis kok urip ma Allah wa billah. Mesti nang roko ora wani kok mlete temenan roko wani ngobong kalimat. Nah iki milih di dun roko apa swarga? Lah ya terjawab. Dun roko apa swarga? Sampeyan pengalaman ya loro-loro nek. Pengalaman kok apa? Kita kok pengen petualangan. Nah, iso mlebu iso metu kok apa? Wong jare Abu Hurairah iku neraka iku wong diceplungno, iku wing-wing tok ngisor ngenteni 70 tahun. Saking jerone. Padahal wong ceplok kok kok mares tok bumi iku mok butuh waktu sekian bulan. Nek neraka gak butuh piro? 70 tahun. Wah, iku munggah wis kangelan iku. Ya tapi mau, itu nak pun mudah dewi. Nawa sing kersano ya bus langsung selesai. Iya, neraka itu kalah gede be Allah Subhanahu wa taala. Mulane Sayyidina Ali ngamuk balik bentuk nyifatin neraka, anti neraka canggih ngono. Zat sing gawe neraka luwih cang, luwih cang. Amane sing bener ya salate iku. Salat tu nyifati hebate Allah ora sifatin neraka. Misalnya nyifati Allah Rabbana lakal hamdu jenengan usinten. Sing hamdune ku mil usama awati Bamilul arti, muji jenengan itu sak kebae langit, sak kebae bumi. Nek cek kurang kathah Gusti, wamil umasih tamin saim batu. Lan kebae napa mawon terserah jenengan, aku ora ngakeh. Oh, iku wali tenan, tapi kan salat ora muji wae. Salat kok ngapa ngopo karbu. Gayane tahajud tapi mau ngapa ngopo kula seragat. Kula nu jarang tahajud, tapi jarang kula mbek sampean sering jek mandi tahajud kula. Kualitasnya benten napa? Ngen kula ada kualitas prima. Tahajud temen, tapi apik tahajud terus ra kualitas ra tahajud tambah elek kan. Juga le mobilku ra apik kualitasnya elek. Wis ra elek ra duwe kan tambah elek meneh. Salah elek lah ra duwe. Dieling-eling iku dadi kena apa? Quran itu sering nyifati Allah. Innahu ala kulli syai'in qadir. Wa kana Allahu ala kulli syai'in muqtadir. Mergo kabeh swarga neraka sing hebate ngono iku kabeh kalah mbek Allah. Allah kersane kita dadi kawula sik iku fadkhuli fi ibadi. Mpo nek sik dadi kawulane Allah lagi wadkhuli. Mpo nang ngandel kula. Swarga neraka tetep makhluk. Makhluk itu gampang ditaklukno. Hubungan kita ya namung kalian Allah. Mulane nak salat Allahu Akbar. Neraka kaya ngono sanggihe, kaya ngono dasate ora iso ngalahno kula Gusti. Wong kula bersama jenengan Allahu Akbar.
Mane kula gadah donga saking Nabi Khidir saking ijazah ulama-ulama tok Nabi Khidir. Udungane gaya tenang. Di antara dongane ngaten bareng muji-muji pangeran wa inna lanahliku wa anta ma'ana ya rabbi. Dan kita ndak akan rusak selagi engkau bersama kami. Lan iki sebab api mbekun roko yang ngono wa inna lanahlik wa anta ma'ana. Selagi ne kula cek bersama jenengan lanahlik wa lanahlik kita ndak akan jadi orang rusak. Ya kata selatahzan inna Allah nabo masalah pas somben ning akhirat imane wis ilang, Qur'ane wis ilang. Lan ngendikane guru-guru kula, wong apal Qur'an itu gak mungkin mlebu neraka. Neraka ora wani ngobong Qur'an. Masalahe hafid-hafid nek ape ditakdir lali, ape mati lali sin. Akhirnya pas mati dalam keadaan berstatus tidak hafid. Umpama dekne apal nganti mati, ya ora bakal mlebu neraka. Mergo ana kalam Allah neraka ora wani ning apa kalah kalam. Ini masalahe pangeran mau nek takdir elek lali ape mati kok. Lali. Semak pangeran, ayo tak semak ning donya sering semakan, suwe mak baulet. Ada rono amplope dengan akhirat, wah lara. Amalane sekali-kali setor pangeran, kula jajahi iki, kanca-kanca sing hafid, mbok sekali-kali tau ngapal Al-Qur'an fi shalah. Pisahlah ning donya. Mbok nang ngandel kula. Jajal dhewean, nak pas ikhlas, nak ikhlas aja. Latih nganti ikhlas, pirang-pirang tahun lah rabar-bar menyerap bakat ikhlas, pasti latih terus. Nggak, saya pernah mencoba itu 2 bulan setengah, nak lali kalau balik. Kalau nanti jajal khataman Quran di sholat, niku 2 bulan setengah, 1 hari 2 lembir setengah. Kalau nak lali tak balik ini, raih kelas ya tak balik ini, tarafa maknanya tak balik ini. Itu pas 2 bulan setengah. Gitu, kayaknya kalau tujuan kalau setugal, Gusti, umpama kalau nanti setor penguru teman sopon ini kalau nanti setor jenengan kita jenengan tombol di jenengan udah selesai kita wiling-wilingan dimper mau soamen semaan terus diudang uang atau semaan ngarepin apa pangeran darah semaan ngarep pangeran gitu ngatam no Quran fi sholat semua ulama dulu pernah Imam Syafi'i malah tiap hari Imam Bukhari tiap Ramadan khataman Quran 2 kali fi sholat semuanya no dulu itu tradisi agar ulama khasnya itu. Kalau terakhir ulama ngelampai ini gue baca di Pandeglang. Kalau pirang terakhir, kalau baca ngerti mesti tapi masyur. Nopo gak ada tradisi khataman nopo. Bismillah. Nah Ramadan itu kan kegiatan. Gue baca nopo-nopo tapi kan di delok tiang kata ya tidak apa-apa. Sing khataman di Ramadan. Tapi orang mesti khatam kan sampe. Kadang makmum, kadang imam. Sing dewean sekali-kali dewean. Sekali-kali mawon. Lah nek sing ora apal, ya maca. Tapi aja suwi-suwi sak arek malaikat sing nyemak ngono iki ngelalah. Nang ngelalah panjabasat panhobasat. Repot. Ora de kanca ora maca tebet ya de abilah bi wa tebet ya de. Kor wakof ning watep gak iso watebet ya de. Iku sak arek malaikat ngono. Ora berber. Oh, itu sakit tenan. Tapi nak apal kan lumayan toh misalnya ya relatif cepat lah misalnya. Gini wow, mergo normale iku wong gowo Quran iku ora mlebu neraka, jelas. Walladzi auhayna ilaika minal kitab wal haqqu mustaqbal lima bina napa. Wonten ayat sing bungahno kanggo kita-kita sebagai ahli Quran. Sing rapal lah, pokoknya seneng Quran tenan termasuk ahli Quran. Summa awrasnal kita kalladhi nastofaina min ibadina. Quran iki tak warisno ning kawula sing tak pilih. Iku famin hum dzalimun li nafsi. Sebagian wong sing go Quran ya dzalim. Sunane ku nawa go Quran ya biasa dzalim. Badal semaan, wa hafid tapi ra ati roh ngaji. Ya ora do kedua sithik-sithik ora apa-apa. Wong pancen Allah nyipati pertama wong sing marisi Quran famin hum dzalimun li nafsi. Wes ora usah. Biasa wae sifat dzalim tenang wae. Wa minhum muqtasid bagian sedengan. Kadang ya Allah, kula ora iso nekani hake Quran nangis. Kadang ra diundang ning semaan ning gone kabupaten Demang, macam-macam. Jadi kadang kepengin hadul dunya, kadang kepengin hadul akhir. Terus wa minhum sabiqukum bil khairati bi idznillah. Sebagian itu berlomba-lomba cepat-cepat nglakoni aku. Zalika wal fadlul katsir. Tapi saat terusnya ngendikane kanjeng Nabi, saat usai baca ayat itu, ini hadis sahih tengene Ustaz Ahmad,
haula ibluhum iman silatin wahidah wa bluhum fil jannah. Senajan to dolim cek muktasib cek sabikum bil khairat haula bluhum iman silatin wahidah kabeh ku padha wae wa bluhum fil jannah kabeh ku mlebu. Kok piye-piye Quran ku kalamu wah neraka iku rawane nyiksa kalam. Sini la ilaha illallah yang mana melani dawai Nabi mangkola la ilaha illallah taholal jannah. Kok meletin rokok wani ngobong kalimat la ilaha illallah. Melani masyur nih hadis bitokoh ini gembira aku jenengan. Hadis bitokoh, bitokoh ini dokumen apa bok? Bok ini apa? Kotak air apa? Ini hadis bitokoh yang diriwayat hampir semua ulama. Pertama saya lihat itu di kitabnya Sayyid Muhammad Ababil Farouq. Tapi saya cek di situ ada rawi Musnad Ahmad. Bahkan saya cek di Musnad Ahmad, Ahmad bin Hanbal nih. Terus saya belum puas, tak cek lagi di syaratnya Ihya, di kitab Ithafu. Rawinya itu sampai 14 berapa di beberapa rawi. Artinya hadis itu meyakinkan. Ada orang itu salahnya banyak. Kemudian ketika suwan Allah, dihamparkan kesalahan dia. Madul basor, sepanjang dia melihat semuanya itu bok kesalahan dia. Jadi orang sidang pengadilan itu berbok-bok semuanya tentang kesalahan dia. Madul basor, sepanjang dia melihat semuanya hanya dokumen kesalahan. Allah fair oleh takoh, Allah cek ngendikan. Apa kamu punya alasan dengan semua kesalahan itu? Jadi cakulah, buatan gusti, buatan gak ada alasan, kalau salah, ya salah. Iku ya apik, apik tenan dalah ya apik bener ora bodoh ni pangeran. Adzlamat ka katabati dari pangeran. Apa penulis-penulis saya sing sentimen mbek kowe sehingga menulis salam tok ora tau nulis apikmu. Mboten Gusti penulis Anda juga sudah benar. Jadi adzlamat ka katabati dari pangeran. Wes bener kabeh bener. Pun. Neraka mben siap Gusti. Bareng ngoten jawi pangeran lucu. Jawi pangeran bala innalaka indi hasanah. Gak ketenang ae. Kowe jek duwe kaapian sitok. Terus ditokno ditoko mesti tok til. Iki lho hasanah ditoko. Bareng ditokno ndekne pesimis. Ya Rabbi ma hadzil bitaqa ma hadzi sijillah. Apa artinya satu kotak kebenaran dibanding kotak sepandang pandangan apa? Mata. Jadi pangeran yo jajal ae kon ngetes malaikat. Malaikat tukang timbang diceluk. Timbangan. Bitoko sing madul basor sampai sak kotak sitok itu kalah jumpat. Perkara ini sitok itu lai-lai lu malaikat rawani. Ke wani. Ono kalimatku buat kalah. Rawani, malaikat rawani. Wani malaikat lelek tenan. Wong pangeran kok dikalah no. Paham ya? Rawani. Mulai nanggir mangkau lai-lai lu normalnya dah solat. Mulai ancam untuk malaikat. Ayo nak wani aku tahu wiridan. Tapi masalahnya tidak ditektir elek kalimat itu dicabut lah, itu perkara. Makanya uang sudah mati-matian, tunggu khusnul. Khusnul khusnul biar mati, bahwa la ilah. Sebut kalimat itu hakin alih anahya, wa alih anamud, wa biar nubatu insya Allah. Masalahnya kalimat itu sedara ini bid'ah. Berkota ada ya, perkara. Repot kasus dok zaman akhir. Kue apa yang ada lo, itu juga dianggap. Selor. Sing darani ora pitah mentah dilana ya ora tau amar makruf nahi munkar. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sawane zaman akhir wis bulet. Tapi sak bulet-bulete piye kita salat ning zaman akhir. Ya wis. Napa koyo pangeran kenangan apa bahane zaman akhir? Kenang kula mesti salat mulang. Mulang sapa? Ya tiap ra jelas to. Tetep ape mbok kenangan mulang tetep sementing ilmu ini jelas, sing ngrungokno ora penting jelas. Penting di ilmu ini jelas, sing ngrungokno jelas. Penting ilmu ini sing jelas. Jadi paham, ora man. Ya jadi orang ngarang. Kulo lah perasaan, misalnya kulo jadi malaikat, misalnya kulo jadi malaikat. Ono kalimat apa sitok, ambek dosane wong sak donya tetep rawani kan ini kalimat paling sakral dan paling kita hormati bersama ya Allah. Nyumpet kalah. Padahal saya ikut pesimis, mahadil bitoko, mahadil sijilat. Apa sih Gusti makna satu pot kebaikan dengan sepandang mata melihat sebuah pot kesalahan. Jadi pengiran tes, kon nimbang. Wah, timbang yo. Ya. Habis. Mu'oboh. Terus ketika ini kaji Nabi, hadis itu ditutup. Fala yaskulu ma'abohi ta'ala. Saya ikut. Tidak akan yang mengalahkan bobotnya kata Allah.
Nanti sono toriko wilidan Allah. Lah untuk toriko zaman akhir jadi profesi repot. Sing ulama rapati gelem napa toriko. Lah kowe ora toriko ora ulama. Malah repot men. Penggemar wau napa? Tapi penggemar gelombang kedua ge masuk napa? Entah ini biasanya nak ujian tu gelombang pertama kedua pirang bulan tak aja. Ngosok misalnya diumumno gelombang pertama langsung gelombang kedua disowi napa? Lain bulan tu gak ada sanad. Dia nu ono wali. Walinya ni rada kacau. Mulai dicek wali rada kacau. Ono wali terkenal marifat di kampung pun. Nah dene rawuh ning acara tahlil iku sembelihno sapi saking senenge nak waliku rawuh. E wali iki sing damel kitab Stambul, Quran Stambul. Iku aja nggih kenal sekali mbah-mbahnya itu. Nggih kula ngertos. Lah suatu saat ana mati dene kon tahlilan niku mau maca bismillahirrahmanirrahim wis jung ya urusanku akeh. Sing ngundang gremeng mergo wis disembelihno sapi mau para panagulai dalam bismillah terus semuanya urusan ku akeh apa pemulang ya. Terus yang utang kan kerembuas bulan sapi tenan tahdilan gak apa suwi. Suwe-suwe sing udang wali mau kerungu. Bah jenengan dicipir jadi di sebelah sapi tenan-tenan gak apa. Wiridane mau segilu. Mau coba bismillah tak terus mana. Orang kau yang gini suwi-suwi nan apa. Tapi orang popo sidik ramadi si ramadi ada suwi nak menawan sing apa man. Barang-barang ditimbali. Suwi-suwi yo skandani. Cek ketono wit klopo iku lho dhisik wani yo aneh. Dhisik wit klopo ya akeh mesti nang zaman dhisik. Niku era pokoknya saking kula generasi keempat. Generasi napa? Orangnya itu generasi keempat. Cara saking jenengan generasi keempat. Wis ketono wit klopo. Lha ora dikober dak dhisik. Wit klopo iki ana timbangan. Eh pekno sapi sitok cancang ning kono. Berarti sitok ora cancangane sapi sitok kosong. Terus si wali tadi datang sing kosong piono. Bis langsung jumpa. Lho bis kutok ambek sapi muji abot bis. Tapi ku wali, kowe ra wali Mas. Lah ya wet kopo di timbangane saiki ana timbangan modern wet kopo ketok. Sing kita dicancangi apa? Sapi digo kafatain mizan. Sing kita kosong mesti jumpa tong ono sapi deh. Lah iku sing kosong piono. Bis langsung jumpa. Mandi di bis ku. Aku harus hidup mobil, mohon marem. Nah, sebenarnya aku udah mau banyak kiai ngalim ngerti utang tahlilan, terus cinta ini bisa tau. Tadi kaget tahlilan. Habis, mulai. Tapi doa ikhlas, nyanyi, wah beto. Dan aku yang ngono, ya rapopo. Malah nih, tapi ya tenang. Aku ya suwali kan nyanyi ilmunya boleh disewa aneh. Dari maknanya Quran itu dikumpulkan yang Fatihah, Fatihah maknanya dikumpulkan no. Bismillah, Bismillah dikumpulkan yang titik ibba. Mergo titik ibba itu bikana makana wa biyakunu mayakunu. Dibi sebab anane Allah barang satunya itu. Jadi bi sebab yang sun Allah kana makana wa biyakunu mayakunu. Mana titik dianggap nuktotil wujud. Bahwa semua wujud di alam raya ini barokai nuktotil wujud, titik wujud cita. Gini ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Lha nak wali-wali sombuk. Lha te ra wali, ku maca bolak-balik yes. Ya. Tapi wong ra wali ku ya bakat. Ya ora apa-apa, wong ra wali kok kepengin kabul aja. Ya biasa ae nak ra kesam. Saleh ndonga nganti nangis ora kekabulan iku kudune guyu. Ngene iki lho Gusti nak mboten wali, modele. Kira usah nyesal biasa wae, ku malah nyesal. Kira nyesal malah pengiran protes ora wali jejuk. Nanti jom mandi. Tapi biasa ya, apa ramadi nggak terlalu terus dijerengan seneng kok. Modelnya adil. Lah rawali bebarno gusti. Udah. Iku susu pangeran ramen tolo yakin ya. Jadi rasa gremeng. Tapi kena gremeng berarti tak kabur. Rawali kok ingin diperlakukan kayak. Milih dia yo saya gitu. Paham ya. Biasa wae. Nawa? Biasa wae. Di lisan itu adzakir bikulli wad kana dzikruhu lil mazkur al wahid wa wa Allah wa kadzalika al qalbu silabi nafil ain sepadan ing pipa telu dunia lan kuping fa inna gumoko sak temen iki ya tak ada tu wilangan opo
ila didawana poli anal hajat akron satunya hajat ila sami maring pengurungan dulu basori lan peninggalan wa aksaru itu wakai minal hajat ini bang hajat ila kalami mereka kalam ya omongan gue nama subyam ceden serupa anopo alkohol buati di bahri klan segoro mergoli syid dati om karena apa maknanya segoro kok ambil Abu Bakar dimaknanya ah ati mergoli syid dati om ki krono bangete jerone ati wati saihi lan jembari gitu, ngawati ku hebat tenan. Bojomu ku asline ora seneng kowe. 20 tahun ngempet ra seneng ya iso, mergo atiku jer. Pangane ya gelem nglayani urip padahal ati ora seneng. Nah, bengi to kok Gusti takdir. Ibu cukup nganggur, kerengan, tapi ngono iku rino ketemu ya guyu. Saking jerone ati. Selain kayak ujung GR. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.